wilayah apa iki jenenge Cemoro. Cemoro. Di santai-santai gitu. Monggo silakan dolan neng Pancerdor. Warung Sindiriski. Neng warung Sindiriski Pancerdor. Monggo monggo. Lek dolan neng Pacan Pacitan ojo lali mampir neng Alas Roban Cemoro Sewu. Ini ya tak perlihatan penampakan dari Cemara yang jadi andalan Pancerdor. Mungkin ini mesti mencari nikmat sejuk ojo lali. Glotat, enek kembang glotat. Di kembangnya, woi, di ketok. Kembangnya lalu cupol bentuknya. Bunga sopo jenenge ramudeng. Alas Cemoro. Saking oke diarani Alas Cemoro. Ini. Alas Cemoro. Alas Cemoro. Iyup gone. Asik. Oh, channel mana? Channel Jawa ora Jawani. Oh, bahasane ngawur. Tenanan. Endi to anune? Apa? Pandan. Pandane. Wadol ora ono iki. Ngetan. Ayo wis bali nek yo. Piye? Sik golek. Golek apa? Ora arep golek. Engko pandan nang kono wae. Pandan nang kono kae lek nek sik golek. Wae. Kan saiki wis ya. Ayo balik yo. Cek rumah saku enek-enek kene-kene cemoro-cemoro tapi ilang. Sing ngono kuwi anu tinggi pone apa resik-resik tinggi lapangan jane dilangi. Ora ndudene wong nduduhne cemorone. Cemoro ini untuk menghalangi naiknya air laut. Jenenge Cemoro Sewu. Saking oke ramute sewu kabeh. Oh iya. Wis yo aja lali like comment supportnya subrek.